Sambel wena wis pak warek aku kon warek mari mangan watu ah wong jentas tangi dikong sarapan lah kok worak warek kae males mangan aku pak kok ana opo se sari awana opah mandel kok gak semangat ngono cangkemmu gak popo wis kono lo sampean mangano enak iki jangan bayem sambel tempe ambil iwak pindang mantap kok ono ayo sarapan enak-enak mana penyuyuk lho lho om tohir kok kok pangan Tuh, om tohir makan apa? Bain, gali, gali. Jalur orang makmu dewe kono lo. Kah. Sarapan api opi. Kira ikut api eman. Aduh koceng kah. Tuh. Tuh. Tak makan tempe ya, pokok warat. Tuh. Kok balik mana? Duh. Kok lo mali makan? Bindangku? Aku tak makan. Aku tempe. Aduh kangan di sana. Hmm. Lakar kucinge sopo sih iku kok ucul. Wong biasane ndek kene iki lho, gano kucing. Lek ndelok praene kaya takim. Masa kucinge takim iku. Wala! Oh, entek jat jati mari sak tempeling ya. Jarene sampean diet, Mbak Lel. Lah tapi kok mangan sengit-sengit ayu. Wis ta, Mbak Lel, gak usah diet-dietan barang Mangan iku sing normal ngono lho. Engko lek sampean diet, asam lambunge kumat kapo. Gong aku lo mangan mek titik, delokan ta lah, segoe mek sak imet saking ngae kepengin ono rasa-rasane. Roso uh. Urip sampean niku nikmat Mbak Lel, kepingin mangan enak, mangan eling-eling engko lek wis loro, kepingin mangan opo-opo gak enak, rasane pahit, wis ta lah Mbak Lel, nikmatono mbakku. Iya dek, gak usah diet kok, bener jare Mbak Susi, dinikmati urip iku. iya iyo mas kral, bujo ni samen ni ki iya iya, ora diet wis ora diet mak em tak losno, tapi situ ojo ngomong lah le, aku lemu ya dek, belonjo mingguan ni samian loh temenane, suun loh ya mas kral suun loh bujo kudu, tambah cinta dikaretin ki loh duwe eh? asline aslinya samen lemu iku duduk perkara panganan mbak lel tapi perkara ayam itu loh, duwe gak tau telat Mas Kral, ada IP ku ya gelem Mas Kral, Mas Kral Dikai pirang-pirang lembar, ngono lo neriman aku Ih, gak tau malu berharap pada suami orang Kan dolurku, hmm. Ake ya, Mas Kral Kok maksa ya, kok maksa Ya Mbak Cus Loh, Loh, ah, musim balen, wong Loh. Masih aku sing dikai kok sampe sing raya hmm. Sama ini kulen kayaknya jaga-jaga. Ya gak apa-apa, dek. Saken. Masih ngono. Oh, kulino kan ya awas kan ya. Are iki kok ya jebuk kelambi kok isone diadol-adol iku lho. Kene iki yang sing setrika sampe semper. Lain jebuk kelambi iku sing dhuwur diangkat, baru ditarik. Ojo diadol-adol. Maaf, maaf maaf. Wis dikanani balak-balik kok gak ngerti-ngerti kamu iku. Ojo parfummu iku, Dik. Ambune lho koyo wong wedok. Wis gak popo. Justru sampe gak parfum wong wedok ae. Wong-wong lek ketemu sampeyan Cero, lek sampeyan ku duwe bojo Dik Oma. Topi ku apik yo? Kakek gak apik wong regane larang. Lha tuku topi jutaan? Gak usah protes, sing penting sampeyan wis tak kei. Dik yo apa? Duit blongku iku mau. Oh iya, sih. Kan iku berbentuk duit, gitu berbentuk topi. Ndang sik. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ayo, rok berangkat, rok. Bentar, bentar Mas Kral, masih ganti baju. Cepetan iku lo yang dinteni ambek Mas Fikral. Mas Kral, suwun ya iku mau. Nah, dia ndukmu yang. Itu di depan yang. Are iki ya Allah, oh, wow. jan kulino. Kok seneng temen kamu iku? Lah diseneni ambek Mbak Lela. Lah ndele anduk iku sing bener yang dideleni ngene ojo diuncal-uncal no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo kene, ana sing wani lerak-lerik gak? Lek gak tak tungkak ya motone. Yang, Jarno yang cekak kulino, cilik mekiti, untung yawaseng dikuda yuduk bojoku, lekseng dikuda bojoku, tak kuliti yore kurip. Uwis, basus, uwis. Nih lho, Mak. Opo kose, Pak, konggeret sebelah somur? Ojo aneh, -aneh lho, Pakmu? Ratna nangdi. Lahiku di kamar. Ratna, wes, jujur opo gak nang samean? Jujur opo kose, Pak? Samaniki aslinya eropo gak se, Garo kenai opo. Ratnaiku, wingi mari diajar Mbak Lela. Diajar, iyo diajar Mbak Lela, diajar Susi. Wingi mari tak no di oma. Astofero Lapa apa opo pak. Ratnaiku mari ke Mbak Lela mak ngevideo viral. Video, iyo mak. Dhabi Ratnaiku yo, akeh foto ambil video viral. Diga ilamang I love you. Ratnaiku sedang viral mak. Temenan pak temenan mak. Won Wingi Ratna mar dikepruk lampu ame Mbak Lela. Koyek pas sampean metu. Pantesan lampune kok rusak. Ya Allah Ratna. Kok iso sampean nglakoni koyo ngono, Rat. Kok gak menisa ae rambut e dikondol karo Lela. Wis ojo nangis. Aku izin, Pak. Ma, Ma. Ratna. Kok nikula apa seneng bojone wong Ratna? Lha Mas mikrali ku bojone Mbak Lela Rat. Mae sirat. Aku gak seneng, Mak. Aku mek mengagumi. Podho wae ku jenenge. Awak dewe ambek Lela ku tonggoan Rat. Mboten gak delok arah. maka nyongkolo rat kan kok iso seneng bojone wong cerat iyo mak sepurane aku salah untung horib lela, le kon gak dipateni urip-urip karo lelak maka nyalanu lelak sampai kau diajar kaya ngono ayo kau jauh sepura lelak rat Maiku isin, Rat. Ma, kalau gak dua dikira orang tua gak iso ngadani Aku gak wani, Mak. jalu sepura nang Mbak Lela. Aku wedi Maiku bengong, Rat. Kutunya apa. Mas Mikraliku api nang keluarga WDW, Rat. kan ka ono lanangan diota kok bojone wong makang larang kok nabe bojone ko wong rat kepacut koni kurat kepacut wis mak ojo nangis mak iya ya aku njaluk sepura nang mbak lela tapi ojok saiki yo mak Aja oh, nangis dek kene, Mak. Engko ketok balela. Bapak mesti sandaljero. Le makmu iki isin karena ulamu. Kon kon teman-teman Siratna. Koni ku ayu, ka iso tak koleh dhewe. Ka iso taratna. Bantasan kilang wingi ngomong Lewa awakmu seneng Mas Pikra. Ta pikir iku goro Tiba temen antaratna. kebangga tengkor rata mba isin rata hehehehe hehehehe assalamualaikum lelah waalaikumsalam ma salam <tradition> malbu ma hehehehe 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 si <skoh> buddha ni <keenin> singa <gulu> aku ka ero popo le aku kata umuri rata singa dana hehehehe Aku royo iki Pak RT laku iki. Sabarane sing aku. Iyo mak, iyo mak. Kusmak to njok nangis mak to. Masih ku tandangi meneh kapopo Le. Aku tandang ono. Aku isi Le. mak ojo nangis mak mak aku dewe yo gak nyangka mak tun kok iso ponani sampean koyo ngono lek ngomong loro ati yo loro nemen aku mak wong yo tonggoan iki lo nang ngarep omah wong yo ratna eru aku ambek mas tikal tas rabi mak Uwis ujuk nangis, Mak seburane, Aku kaget. Aku isi, Lel. Ajaran naiku kebacat. Kebacat ngisi-ngisi di waktu, Lel. Uh, Sempurna deh, Iya, Mak Tun. Iki gitu ngelir, Samian. Kudu Samian sing salah kudu, <tuk> Mak. Uwis. Aku ngejok tolong langsamian, tutur rono sing genar ratna, ojo dibaleni maneh ojo sampe diulangi mane, yo. Konojo nga aku, ya, Lel. Konojo nga munang aku, ya, Lel. Orang, Mak. Aku orang nga munang sampe, losalah paneng sampean, Mak. Aku ngerti kok. Ratna koyok ngene ku yo ulah e ari Gak mungkin sampean sing ngurusi, gak mungkin, Mak Tun. Mak Tun, wis aja nangis sae. Ponakanmu iku lho kandharono, cek gak giat bojone wong, timbang tak blender cangkeme, cilik gak duwe aturan. Iya, Sus. Aku nrimo kon muni opo ae konira no aku trimo sus nek kurang pas kepo ndor apa-apa rek kaget samen nilongso aku ngerti maktun wis mak samen ojok nangis ojok malah kepikiran samen kuoro mane lo maktun wis wis awas yo sampe ratna ketemona aku ngono mane kano ampun lo mak kohan deng parahan rabibeng rek loli tokoh andi? peesan ya ojok doli nae sameniku lang Ak bari iki kandang-kandanan no ojo dijak nakal. Siap Cak Kim. Ambek maneh. Uru ono lanang sing teges ngono Ya apa? Lanang. Mantap. Nyoyok duweke ya. Hah? Nyok dhuwit. Iya, nyok dhuwite. Nyoyok iki lho, ndang muleh ngono Makasih ya ya. Yo. Dungaren anakku njok dhuwit rek. Merasa bapak aku lek saiki. <tuk> ndok andek, ndok andek. <tuk tuk tuk> lah posis sama niku mesem aku siktas mari ketemu akbar dik arek njaluk duwe cuman kei? ya tak kei ta si wong anakku akbar i ku gatau dik njok duwe nang aku baru kali iki oh ceritanya siaman seneng dijaluk i anake anak eh. ya seneng ta ya jal si aku njaluk duwe kanok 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 wadulah kok pilih kasi rek beda dik, lek akbar i jarang njok duwe samen bendino li ane dua duwe dua duwe ae oh. aku mari bayar no utangi ya meskipun aku gak erok iku utangi kapan Sopo rabi ku? Kalo Farhan rabi mana dek? Kok ya, apa, apa mas rabi mana? Wong kuat ngingoni kok, yang penting kan adil Le aku rabi mana ya apa dek? Tak sunati kan Padahal aku ya sih iso adil Isik lu, awak mungkin mari adus apa gurung? Apa emang nih? Kelekmu ambu berabang Ora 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 yo ya, opo, Le ora yo ya. gak kira mambu sambal bajak Kayak ngene lu adus aku nolok wetuk-wetuk kemproh Ojo cekil-cekil kelek mu ikulah mubrambang Wah! Telon le tekku Masuk gurung Wangi Aduh so, aduh so Aduh so Gah! Aduh so jagoan pulsa mu ikuloh Gah! Aduh so nons bisa ngakak Gah! nom Cek ruwanti Hahaha Aduh so lho, Anggi karepe ya opo yoh Kok ga nuk respon Di WA ga nbales telepon gak diangkat. Aku kangen, Gi. Ojo oh, nyewaiki koyok ngono, tak. Anjay ini kon perlu bukti, Gi. Tak bukti, Nong, Gi. lek aku iki sayang nang awakmu lek aku serius nang awakmu tak bukti nanggi dengan cara iki mungkin awakmu iso percaya nang aku iki pirang-pirang dino aku kepikiran awakmu terus gi Anggi. nyepot kok iku laku tangan kante disilat-silati di barang nanggung lek sinetle Kira godeng, putulen pisan tanganmu. Hm. Karuan wes, cekon ngamuk -ngamuk ai, kon kodhong le mangan Ojo ngamuk-ngamuk ae, Pak. Kae gak ngamuk yo apa? Kon ulahmu ana ae. Untunge apa le nyilek-nyilek tanganmu niku? Untunge apa? Kon mari tukaran ambek eh. se. Jawaben! Wis apa, ojo tambah bengok-bengok. Deren silat timbang tak oret-oret nonang raimu yang ngono ku lo lek cinta-cintaan taek enggak rayu tak buntu kemalasan sing nek perasaan nae iya pak sepurane wong wis dilarang ojo pacaran ambek sing jenenge Anggi kok ngotot kok niku pemain Anggi pelatih kalau pengalaman kon iya pak ojo yo yo tok tak balang dandang gasmu kene lho kon kok yo Wong sing lara iku atine sing di larani kok malah awake. Aja kalah ambek perasaan nih. kudu Kudune awakmu iki iso ngontrol perasaanmu dhewe. Le, awakmu iki sik enom, yo ganteng. Le, golek sing luwe to kok anggi? Opo Apa sing sing arep awakmu seneng nang anggi iku? Tatoe sing kok stiker iku. Apa lambene sing nduwe? Wong ngene anggi kuwi lu gawedhe koyo petinju. Wes, kausa ka Joko galo lohan. Uh, ngonku. Tak mangan. Masa men iku sih sak suwene? Mi pekato. Ono oh, opo sih? Kayak seblak Rafael mah. Oh, opo iki seblak Rafael? Makanan khas Jawa Barat. Duh, lha wong mamah iki wong Jawa Timur kok dikon masak Jawa Barat. Ya ora iso, iso iso mah. Iku lho tak kei contohne. Hah, oh, pusi Akbar iki nah. Oh, no ae, bawang putih, kencur, cabe merah, cabe hijau, daun bawang, minyak goreng panas, sampai kerupuk. Enak rasane. Enak, enak Ini yo, Mbak, iki viral soalé. Iya, Mbak Lil, aku ya kok pengin seblak Rafael sing lagi viral. Aku setuju bar agendangan Mbak Lil enggak uyo, Mbak Lil. Aja oh, ngomong-ngomong aku Rasanya aku buah bumu ayo. Katene gak seblak opo jenenge? Sebab Rafael. Endi keropoknya? Eh. Ya tuku, Ma. Ya agen dan tuku kono, wong iku gawe kropok mentah rupane. Wis age sampean gak iya, Mbak Lelo cok ngamuk-ngamuk. Mas yo sampean gak melok mangan lo gak popo, gawe otok ae. Lek aku iso masak, gak njaluk tolong nang sampean, Mbak Lel. Ma, tuh mas so kropok pino iki, Ma. Tumbas so keropok seprapat Dik Bu Yudi. Lho, gak sak kilo amang, kok lek seprapat kurang. Kate di ra pak. tuku keropok sak Seprapat iku wis oleake. Iku gerobake digodhog maneh. Wis akeh ndeng tuku. Wo. Kok kate tuku gerobak sak kilo bot-boti seblak. Usus buntu kan yo. Ana wong kesel-kesel mari umba-umba langsung dio permesak. Wis ndang tuku ole, aja dirungokno mamamu iku. Tanpa susi yo ngidam ambek sing jenenge Seblak Rafaeli ku. Untung aku sik duwe daun bawang. Lombok ijo wingi yo sik ana. Sisa itu ku gorengan. Samene lapo sik ku Mbak Lel? Kate ngraupi laambemu ambek lombok ijo iki lho. Yo kate masak seblak. Wong awake ambek ponakane sing jek seblak, kok si se takon samene lapo Mbak Lel? Wis meneng ngonten Ma, betul iki ayo groboke yo. Iya betul iku kerupuke eh. kene tak masake. Eh. Suwe ama masake eh, mah. Ora dilu mek kari godok, wis enten Awas yo sampe jauh-jauh sebelah opo ki? Rafael. Sampe kak dintekno awas. Antekno santekno antekno mah. Kerupuk atuke eh, digoreng iki tambah digodok Jaman saiki yo cek cepete info menyebar viral-viral sebelah mah gak kurang lho mbok iku. Wis cukup nak, lombok telu ae. Lombok campur bawang mentah, campur kencur. Iki wis pedes. Wis sakmene ae. Ora kekan loro weteng lho yo. Wis sambal. Loh lo lo lo. Awas lo, kok iso Brangas, ngono? ngene sampe kebranas ngono. Petonjoke anjene ngene, leko kudu panas sampe ngebul. Wis tak lho komentar ae. Jari pokoknya yang hilang loh, sampai menisreng. Oh, sampai ngono. Aduh, kepelatihan ya Allah, nggak gara-gara akbar yo. ono aeh. Di kerobok ebar. Naiku. Kae kok ruai, dirimu ambil akbariku, ya. ono mane Sebelak Rafael. Tapi lah aku ambuni sih, koyo eh sedep guri enak yo si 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 nyaw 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 cepetan tak ulat no entek no lo ya ayo nyaw nang di maam Miki. nang di maam nyaw gini malel gini malel di opo rasa mirek bismillah Hmm, enak enak cantik. enak, enak, Ah. coba enak mbak Lel. Hmm. Enak ya. Kerupuké lembut. Kencuré pas. Pedesé yo pas. Hmm, enak. Enak royo dirimu yo. Enak nyené nguri, duh. Hmm. Apa mené tak tambahi daun bawang sing rotok aké enak lé. Hmm. Hmm, wis yes, ndakno. Hmm. Duh, sik lé, sik lé mama panas lé. Wah, enak yo, Pak. Men. Hmm. panas rek sikil kure kok ono ae tetesan wengopo panas pisan aduh tintekno lo le yo iya wah enak anjing hmm potes Awas lara weteng lho ya pokok. Mari maem seblak iku langsung minum air putih sing akeh. Engko bengi enggak ya Mbak Lel? Kenak. Ya mah enggak ya meneh mah. Pala fikra jeknya Pak pisan. Ya ojok nak, lek bendino nak. Seminggu pisan gak apa-apa. Wis leh, mari gak usah dikora Sus, Mbak Lel lah dhewe sing udan le, le sek si awan le. Sak kena ayammu sing kerja. Aya takim, Ma. Yo Mas Akno mau kudanan, Ma. Kok iso ya ta Kimku? Lalah pose Aya Fikral. Eh, Papa Fikral. Aku yo salah. Papa Fikral iku lho saken lek ngene iki ngontrol -nge lapanganku danan. Saman yo ngono Mbak Lel, lek Aya iku Takim, Takim krempeng. Lek Papa iku Fikral, Fikral gemoy. Yo opo critane lan Due SPP sampai sampe nunggak ora mulan. wong cak cak lo ngeke lancar ora cak si ngocot ora wong bukti ni weso no gurumu telfon na ngaku lan nang diai ku dua rongu lan ga dibayar no ojo menengai jawapen cak cak kerja ganyo kolak no kon lan kok konsing sekolah gak karo karuan lan kon ga sak kenang cak cak nang diai dua SPP gak kok bayar no lan tak gawe cak lu kan ngaku Kok gawe apa lan? Tak gawe jajan, ngeraktir arah-arah -ara di kelas. Ya Allah bulan. Kon lapo lan, ngeraktir koncomu di kelas lan. Kon lapo. Ya bulan cek dianggep bos cak. Bos, bos bos soal. Kok kira cacak kakek dua ngono, uno? Saiki kon, kau sama tua Kau sah hapean? Kau sah jajan? Kon lha salah selan nang cacak. Lek wong salah kudu laporan. Turu ja. Turu. Age turu age. Tak bekembek bantal kon. Lek wong salah iku laporanku kudu lapor. Ayo, Jo, tempat teban. Bengong bulan. Kon lha salah selan nang cacak kudu Mijeti. Kok tambahan job pijeti. Gabut to pijetmu aku. Kon iku salah nang cacak kudu ma mangan. Kok tambah mangan? Maaf do bodoh. Sampai kok balen ipi sankas lan. Gak kesuen. Kon gak usah sekolah. Tak pondok noh. Pondok di indi cok. Di jombang. Pondok lanang pondok wedok? <laughs> Masih bingung lanang wedok ae. Kok ini kilan sekolah apa gak sih Kok gak ngono-ngono itu? Coba ten lan. ambe iki lho alis miki sing ular iki lho aku gegeten iki lho sing kok seneng iki lho iya ja ta buset dewe amune paseni lho iso diki itu niru sapa bulan iku yo opo oma kok sentrap-sentrup tak delok-delok samene koyo mari nangis yo kok matane samene abang Enggak, jujuro, Mak. Ocongkara ya, aku kepikiran. Ratnalan Lan. Apa, Ratna? Ratna, aku nyenengi Mas Fikral. Mari ketemuan Mbak Lela. mari rame di pisah Pak RT. Aku izin, lan. Temenan, kan? Temenan, kan? Pergilaanku temenan. Anjene Ratna bajingan kok, menang-menang menganyutkan. Dipeker wong iku lah, keluarga wedi wong gak Padahal aku gak tahu umur koyo ngono iku. Wis, nangis. Anjene Ratna sing nemen. <tuh> Maiku isi <man>. Ma isi. Ma <tuh> isi. Assalamualaikum. Pak Jinyan! Kau Aku gak botol ya keluar dari akun! Ngaliyo! Uh, lang! Ues, lang weh! Jarno, Mak! Jarno! Si salah sopo! Konyo, Rak! Ues, garaimah aku isin! Ues, garaimah aku nangis! Ngaliyo, Bon! Ngaliyo! Ues, weh! Ngaliyo! Kapo, Kapok akun yuk! Kapok! Jarno, Mak Lel! Jarno! Ratna diusir amigilang! Uwes raat lepua raat, lepua uwes. Kau ni uwe dok, mau li ulai! Uwes Boloku kon lang jiwamu podo ambil aku, sangking aku isdui bojo lang. Maksudnya apa Kau ngomong isdui bojo, ha? Uwes aja jok masalah uwes, tala makanya seru kok. <tere> ma, kok bisa ngumpes? Mak Kok nangis-nangis, Mak? Cekcok, ampe gilang. Panas, ya, Adem! Wadem, anjes! Wang jen ngemar ke tatasan lokal, te! Puwanas, meloncok, Ngono kok jadi takunik? Panas! Ya, puwanas! Waalaikumsalam! Kenapa ikusin gini, Dek? Kene lengo, Mas. Iku mau gakno anake sampean seblak. Seblak opo, Bang? Seblak Raffaela. Entar. Kaen opo de aku kepengin. Astagfirullahalazim. Sekele poco muke Mas meloncot ke lenga klete. Bukane ditakoni, wis diobati opo dorong, tanpa dikonkon dhe seblak maneh. Apa ngerti, Mang? Iya, kabeh wong ngerti. Mama to sing gak ngerti iki lho kok dikom iku jenenge seblak. Age Tala. istriku sayang, ngelek ide iki kepingin. Gekno yo, yo, gekno. Nggih, Ndoro. Kono lho mana gekno? Kan tak tekok lho yo. Kok iso mamae disorong-sorong. Sekele mama iki panas, Bar. Abu. Ha, ka. Sorry, Ma. Sorry, sorry. Sosor tak meri wae. Aja mecucu, tak cocok lho, Dik. <sumur> Oca guyu oh uh, bro lan dewa saiki ngono uh, kok iso kate nyongkot-nyongkot iki anak e kula